apa? Ayo. Ya ora apa-apa. Kabehmu kan ya kari manut aku to. Ya jangono. Apa? Malah plola-plolo. Pangapunten Pak Ustad. Penyanyi sewu Pak Ustad lah enten Pak Ustad. Lah kok kula wani karo wong lanang. Nyun sewu nggih Pak nggih. Tapi nggih mboten napa-napa to Pak nek piyayi kakunge kados ngoten iki nek ra diwaneni lak ya mesakne sing wedok ya Pak ya. Ora apa-apa, aku entuk dukungan saka Pak Ustad. Ora apa-apa. Aku mau jenenge rasa dadak ketoprakan malah raiku dimek-mek. Ngemek-ngemek ya. Mau ngemek-ngemek rai lah iki lho ngemek-ngemek apa-apa aku ya ora apa-apa. Oh. Milih Dadi to. wong lanang itu frekuensi bebas ngemek-ngemek penyanyi. Ya ora apa-apa. Transete rasa detak milik bayek wong. Apa? Rambang-rambang dirambang. Woi, toprabar. Ora nganggo taktuk-taktuk. Topra wis bar. Lah wong kendhongane iki manggone ning kene kok. Rambang-rambang